Numpak Mercy, emak-emak iki malah konangan nyolong coklat do Alfamart. Emak iki langsung ucul melayu nang mobile, terus digodak sing jaga toko. Goleng ngono, Mak. Iya, aku ndelok dhisik endi? Lah apa kon gak jujur? Ya molah, bayar dhisik lah. Jarene sing jaga toko iku. Karo pacakane sing boys klambi hem kotak werna abang lan celana lepis, emak iki mudhun teko mobile Mercy putih, balik nanggon kasir. Tapi aneh bin ajaib, sing jaga toko Alfamart iku mau malah njaluk sepuro nang emak-emak iku mau. Soale arek sing jaga toko iku diancam karo UU ITE perkara miralno kedadian pas emak-emak iku gak bayar coklat. Kedadian iki yo ditanggepi karo pengacara kondang Hotman Paris sing ngaku akeh oleh DM teko netizen. Lan siap kanggo ndampingi arek sing jaga toko Alfamart iku. Saliyane iku pihak Alfamart yo nanggepi kedadian iku. Lan akhire lur gantian emak-emak iku sing njaluk sepuro. Sawise pengacara Frank Hutapea, anake Hotman Paris nggawe laporan nang polisi, gawe jeneng Alfamart. Emak iku nangis-nangis kelunjuk ngetuni kekoplakane. Gayahe menteng kelek, koyok telek. Hayo syukur kon, kapukmu kapan? Emplok niku.